bos kapas sawite geding sing duwe tuban bos awe sampun habis lawas ora lipat guyuban saplok barome geding aja ending aja enak paling geding aja sugus aja indah geding Mas Arul aja mijana Sulam oi putune jarsani dewi bos enam dewi jaga bos awe gede dewi jaga Mas Obangai nok tehai gede juragan muda ayah Raden Anome gede apa ini bila gede Gandara Sono Wajud Wisnu gede ayah Raden sing anani kore gede Mas Obay Zapolari Mas Obay bos abeng gede mimit jaga tandor arang pinulaman paguyuban saplok barong ayah hati ayah apa Mas Sugus ayah litiga Mas Arul ketik ayah meja sulam putune jarsati sampun sok juragan muda gede ayah Raden Anome gede ayah Raden Anome mimine api nok pitino ati lama mayate tandur arang pinulama tengah hati ajana dong direncana sawurunge bos yono bos sing duwe pohon duit dewe bos yono bos aturan dan aturan usul bos yono bos sing duwe pohon duit sampulali selawas tanturara binulaman diruncangan sawurungan biar layari bangsa bandingan ayah raga nemuin tinggi gede ayah raga Mas Susilo nok iti sing ananing Taiwan dewe besok nakir sore nakir sing ditakir kodong pelas besok mikir Mas sore mikir Kang Darasono Pacu Wisnu kang dipikir ora runas bos kelapa sawit sing duwe tuban lajung sore padang esuk kantor bae sepoyongi nok iki wingi kaya-kaya pun kaya katon seklepate bos yono bos sing duwe pohon duit bos yono bos sing duwe pohon duit sapulali selawase sempla-sempla lempeake Putri Ayu Wirabuana katon panto
wes den sawangi pantes wes den sawangi seminggu ngarasaken ayu sebulan malam rasa kelingan setahun rasa yung-yung bos abe bibit saja sing dijaluk emang langsaya kang darasono kacu wis kowe kabeh sampun lali